SN tapi SPD. Umumnya rak dalang kae SN. Upama sarjana seni. Sarjana seni. Niki SN SPD. Yo, SPD iki artine apa, Mas? Sampun pedodel. Ya. Bojoku lunga neng Singapura. 3 taun manukku nganggur. Ulu ketel ora iso ngukur. Suwen. Kok kesuwen piye? Pulang duwe bojo latah langsung dong. Piye? Piye? Udah. Udah. Lambene aku areng. Aku areng ngene. Oke. Ah, Siap. sandak tali gocine Dene keplek. pone teng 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 teng. Ambong. Orang-orang. Ya tak, sihat nggih? Syukur. Aduh bocah gantenge kayak ngene. Roma kok Roma niku. Roma. Petuk mbok nek kaya ngene. Kurang ta piye? Iki ratu. Hei. Lah iya apa piye? Iki lho sing dalu. Mas Didik. Alhamdulillah ketemu maneh aku kelar bingung sampean munggah panggung iki mang. Kene napa? Lho, iki kok Cak Komet kok dobel kok kembar aku lho. Kayak Kakang Adi lho. Mosok kembar to, Mas? Mosok padha to? Oh, kok malah sitoke mbiyane kan lemu. Nggih. Saiki kok rada Penak. Sabar. Wis to. Innallaha ma'asobi. Karepku ki sing wir ya wir. Wis nganggo es kok wir. ora cara pasuryan panjenengan berdua ki rada enek empere. Lah nggih to, pantes to, dalange yo bagus. Pancen iki nggih kakang kula. Oh, Nah, ngono. Nggih. Niki Kakang, niki kuwi adikku ya. Hari-hari. Kakang kawah adi hari-hari. Lho kuwi berarti metune nguriku lho kok. Lah iya banten adik kok. Ah nggih, wilujeng dalu macange yo sugeng limbuk. dalu. Nggih, Mas Didik. Untuk maju. Aku nyelukku Mas napa Pak to? Pak Di. Pak, lho piye to nyeluk kok Pak Dik? Maju mau tak omongi to. Nggih, Pak Bas. Nggih. Alhamdulillah. Wah, pedhok neh yo Met ya. Lho, wis tau ketemu to? Yo iki lagi iki Mang. Wah, iki rencana iki kok yo pedhok neh kok Oh sobat. ya amin. Lah iya mulane bengi iki alhamdulillah sewanteng mriki teng lapangan apa nika Pak? Sumber Bendo. Sumber Bendo. Dalu punika ngawontenaken pagelaran wayang kulit. Heeh. Dalange jos tasik enem, dasare bagus, sebetane ya apik. Jan nek meseme gingsole metu seret. Beda bojomu kae gingsole 15 ning kene angger metu ngene. Kae merongos ora gingsul kok. Lah aku arep muni ngono gak wani kok mbok potong 200. Ora apa-apa aku. Ajar kenal Gladiwano kalian panjenengan. Nggih, menika paring asma tak anu ya, tak kenali Ya ya. kenalan. Kenalan karo warga masyarakat Sumber Bendo kene. Sumber Bendo. Oh, kula kenalane Iya, mriko. iya no. Jenengan pun tepang napa dereng? Durung. Lah nggih to urung kenal kok. Ya Ya, kabeh kenalan. durung tuano karo jenengan, Lah Mas. nggih, kula nika biasane ditimbali Cak Yon. Weh, Ion. Yono. Weh, Yono. Nggih niku wonten silsilahe. Silsilahe. Yono niku riyen bapak kula kan sadyan sepion, terus ibu kula niku sadyan celana. Dadi diceluk Yono. Oh, mergo bapake bakul sepion, ibuke bakul celana dadi Yono. Yono kados komet niki nggih ngoten. Lho, komet kuwi? Komet niku mboten namung komet ngoten tok. Heeh. Namine komet ki sebabe mbiyen ki bapakmu bakul apa to? Bakul mbako. Lho, baku aduh men ki lho. Lah, sapa? Riyen bapake bakul baskom, Heeh. ibuke bakulan anu apa ki panganan kuwi? Lemet. Lemet. Dadi komet. Mergo bapake bakul baskom, Ibuke bakul kuwi mau. lemet. Dadi jenenge komet. Oh, komet. Sok-sok enek bapake adolan anu apel, Heeh. ibuke dodolan kuali. Heeh. Duwe anak jenak Rori Paki ya enek. Gak kaya mau to, Mas. Piye? Baskom karo lemet, komet. Komet. Lagi bakul apel. Sepion karo celana Jadi Yono. Yono aku ki. Iya. Bakul apel, Karo bakul kuali, wali. jenenge Ripaki. Kok kaya gak bener to modele. Kok ora bener piye to? Kudune ra kuwi nek bapake bakul apel, Iya. ibuke bakul kuali,
kuwi duwe anak mesti jeneng. Alah, ki engko mbok jelasne. Aku wis kudu muni. Aja mbok unekne kok iso teng mriki nderek nyengkuyung Kang Mas Didi. Heeh. Wibisono. Iya. Niki saking Kediri mriki nggih terkenal kondang iki lho. Oh iya to. Lho angger TV, angger HP ono mesti Mas Didi. Mas Didi. Sindene ya ayu-ayu Ayu. sik num-num kabeh. Lho jenengan menane kula nggih ngetos mlebet TV lho jenengan menane. Nggih, lho jenengane kok ngertos. Heeh. Teng acara napa niku? Kira-kira patroli. Lho, Pas adu pitik lho Mas lali ya. wong adu pitik musuhe ya marang tuamu kok. Oh iya kok Jane aku wis emoh lho jane. Kok iso sindene ya ayu-ayu. Ayu. 17 tahunan kabeh. Tak lihat delok to. Rek 17 tahunan kabeh. 17 tahun kabeh. 17-an iki Lah sing pol kene apa ora mbok delok? 17 tahun modele ngene kok mlethek kabeh ya. Maksudnya ndek biyen tau 17 Oh tahun. iya nek kuwi ya tau. Lah ya mulane ya ngono panjak ki ya gak ana sing tuwa sing sepuh namung bapake nika rata num-num kabeh. Nggih, regenerasi ya. Regenerasi dadi sing tuwek dipateni kabeh. Ora ngono kok. Gak lho, dadi pelatih, peniti. Iya no. Lah ya mulane bengi iki acarane napa to Pak nika? Niki 17-an. Kok tak rawuk lambemu lho. Yo ngono kok takon ditanggap wong ya penuh persiapan. Sampeyan ngerti bakul celana karuan bakul anu niki wau. Apa teko celana Lah biring? sing digawe ya Pak Yono arek. Lho, sing duwe gawe Pak Sutiono. Kuwi padha karo jenengku. Lah Niku iya. sami lho kalih kula. Kula nggih Sutiono. Berarti nganu bapake Pak Sutiono ki Bakul ya. sepion. Alah. Gak. Oh gak ya. Beda. Omonganmu dhewe. Sutiono menika mengku werdi padha kalih kula. Su. Ya. Nek pirang-pirang ukara lho. Sutiono diwerdheki dhewe-dhewe. Apa su? Ngene lho, Rek. Kuwi nyapa to? Lah kok celuk su. Komet. Ngono kuwi gak suka. Sutiono. Ya, enek artine. Niki su. Su ki tegese sugih utawa Sugih. luwih. Oh iya, sugih. Lah kandhani ti. Lho. Ti. Ti. Su kowe iki iso ngartekno apa ora to jane? Nek ora iso tak artekne dhewe. Artekne dhewe. Aku nek iso wis tak artekne dhewe, Mas. Lho, lah ngono kok ngeyel tak tonyo misan engko malah. Malah kono sing gawe ya. Su kuwi artine sugih. Ya, ti. Nek ora sugih ora bakalan nanggap wayang ruwamene kaya ngene. Ya iya no, iki duwe gawe Pak Kasun to. Pak Kasut. Persiapane sampai tuku lapangan Ya, dienggo nanggap wayang. iki ora kok tuku lapangan. Lah iki lho. Tegese iki Pak Sutiono kuwi sugih. Ya. Sugih mulane iki andum rasa, sedekah rasa. Mulane bengi iki duwe gawe nganteni ya seneng, wargane ya seneng. Delek Tepuk lapangan. tangan kangge Pak Kasun. Nggih, matur nuwun Pak Kasun. Matur nuwun. Ti. Ti kuwi tegese gemati. Ora mung gemati karo keluargane, ning gemati kalih Warga masyarakate. Niku ti. Ti. Padha karo aku kok. Iya. Ana. Lho, gak yon to. Ana. Kok yen mbok anu bakul sepion neh. Iya. Ana. Apa-apa ya ana. Teges Iki ya ana dhuwit dagangane omah sak rewono-rono lho Mas. Wis sampean rono bisnise Pak Anu Sutiono to? dereng. Adolan perumahan sak kono nganti teko kono. Lah kowe pengen pesen apa piye sing kono dhewe? Apa kuwi? Ya nek sak meter musuh, sak meter setengah. Kuwi apik, gendenge nek wong-wong gendeng biasa, paling banter kowinong. Lah kuwi. Kuwi malah langsung keramik kok. Keramik. Kok keramik lho. Lho, maksudnya digendengi keramik terus dikai patok dhuwur. Wis gak aku gak. Kowe kok pengen? Gak. Berarti bisnisnya apa to, Mas? Bisnisnya niku kejaba dadi kami tuh ya niki dodolan perumahan. Dodol omah. Punya properti. Omah, properti. Iya. Oh, dodol omah to. Iya. Kowe ya iso to? Pepet kebutuhane dadi omah sampai kadol. Lho. Iki jak omong kok angel ngono iki to. Pak Kasun ngono ya nanggap wayang, omah sampai didol. Ayo. Maksudnya iki ora kok omahe sing dinggeni iki sing dienggo dhewe didol ki ora. Lha apa to? Bisnis rumah itu nggawe omah didol, nggawe omah didol. Lho lah terus bubuke piye? Pak Kasun kuwi lho istirahate nang di omah lagi dadi didol. Terus piye kuwi? Engko omong padha tuweke nek ngel tak cat rainem lho minggu Ya sesuk. ben apik to. Ben apik piye maksudnya iki bisnis omayut mau sing dienggo dandan mau. Iya ya wis seru. Wis ro kaya ngeyel. Kometi saiki raine 6 to. Kok 6 pripun? Lah kuwi mang tak cat rai 6. Lho,
Anu 6 niku basa Bojonegoro. Nek teng mriki Mu, nek nggonanku 6. Mergo 6 karo mu niku benten. Wong ngono. Nek 6 niku tiange tasik alah jek enom Pak. Ah, Anak siji. Iya. Nek mu yo dene niki wong wis bungkuk ngene ya meti kabeh. Wirid jeneng wong ki bahasa kok. Oh bahasa to. Lah aku ya ora paham kok. Seneng Iya. ora ketemu Pak Didi. Ya seneng to wong mulih engko bayaran kok ora seneng piye. Aja lali tak elingne. Nggih. Niki satu-satunya dalang yang bergelar bukan SSN Terus? tapi SPD. Umumnya rek dalang kae SN. Upama Sarjana seni. sarjana seni Niki SSN. SPD. Yo, SPD ki artinya apa, Mas? Sampun pedodel. SPD raro. Sampun SPD pedodel kuwi lho, ndasmu. angel menton. SPD kuwi sarjana pendidikan. Lah aku ya rono. Lho, lah ya kan padha sami. Heeh. Jenengan SPD. Iya. SPD. Terus Mas Komet nggih SPD. Loh, komat ya SPD to? SPD. Gak SSN to? Boten SPD, kula nggih SPD sami kuliah nggih bareng kok biasa. Jenengan ngasta pendidik, Heeh. guru. Iya. Saniki pun diangkat dados pegawai negeri. Pegawai negeri. Sampean yo wis ngabdi 5 tahun dadi pegawai negeri. Alhamdulillah. Kula 5 tahun blas mboten diangkat, akhirnya kula medodel. Tapi wong rezeki niku sing kuwasa Oh sing iya bener nyendung. wis Ah, ana sing bener. Jan ngatur. to akurat bakul apa ora ki ora dadi pegawai negeri. Ora masalah. Kula dikontrak Pertamina. Oh. Pertamina. Pertamina bagian pemasaran. Wah, dianitan. Bayarannya Bayaran oke, mesti Mas. gede iki. Gede. 35 Bayarannya lho 35 juta. ewu. Harian kok kuwi Mas, harian. Pertamina. Pertamina, tapi bagian ngiderke LPG ku lho. Lah. Omongane bakul LPG ngono wis teko Pertamina. Isino kancane SPD engko aku hidro LPG. Ya ora apa-apa pancen modele ya kaya tabung ngono Yo tabung piye, sing penting awake dhewe ndongake. Dongane. Niki manten kekalih paring asma Mbak Farah kalian Mas Herlambang. Adi, Susetyo Herlambang. Nggih didongake mugi-mugi anggenipun bebrayan dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Muga-muga dadi keluarga sing ayem tentrem. Nggih napa mboten Mas? Amin. Wong ki sing dongakno kaya ngono kuwi. Kuncine wong ki nek pengen rumah tangga bahagia. Niki Ya. Mas Mbak Farah kali Mas Herlambang lenggah mboten? Linggah lah nika. Lho, kowe iki sing ngerti Mas Herlambang. Alah aku karo Lambang, lah karo Kasun bareng ya plek to aku. Karo Pak Setiono ki, Mang. Andep menomong. Aku ni sumber benda wis ping pira pikirmu? Lho, sumber bendok wis enek ping 5. Lah. Ping 10. Ping pinten Pak kula? Wah, nek gak salah ping 6 apa pira? Heeh. Ciri sapa? Loh, karo sing kae. Wong kene lagi pindho. Oh, lagi pindho kok ya pamer Pun kok. apal kali Pak Setiono. Kunci rumah tangga ki nek pengen ayem tentrem sakinah mawaddah Warahmah. warahmah kuwi siji. Apa Mas? Aja sampai rebutan salah anu bener. Ora kena Aja rebutan sampe bener. Rebutan bener. Iya. Rebutana salah dadi salahku ki aja lho iso gentenan ngono. Oh, rumangsani. Rumangsani salahe. Sing nomor loro, Nomor loro. kuwi anggere iso nindakno molimo dalam rumah tangga insyaallah barokah. Kowe tak tuwapuk lho Mas sini-sini wong Bojonegoro tekan kene kok malah marai elek. Kita Elek. pakai Molimo madat main maling mendem. Aduh niku ak penggane jenengan. Mboten guru lho, tak tapuk. alah Tapuk. tau roh kuwi ya kuwi ngono. Lah wong rumah tangga men ayem kok molimo iki lho. Molimo ki ora padha karo sing jenengan pikirke terus Nek cara jenengan nggonmu apa? molimo siji. siji. Sampeyan iso nggelar kudu iso gulung lho. Lho, ya ora tak gulung ya digelar engko karo digulung karo cah nom-nom to rumah Kok sana. mbok anggap sinoman. Iso aku. Apa kuwi mau? Molimo sing siji, nomor siji. Ya. Kuwi mlumah. Apa? Mlumah kuwi tugase wong wedok. Oh iya. Wong iya. wedok iku kudu iso mlumah. Ya umum bojoku bareng ya iso. Ya melumah wis otomatis wi. Tegese mlumah Ora usah kuwi. dadak dikongkon. Mlumah kuwi tegese iso ikhlas karo wong lanang, ngono lho. Oh. Mlumah kuwi tegese wong lanang kaya ngopo asile kaya ngopo iso nampa kuwi jenenge mlumah. Nrimo. Nrimo. Oh. Mo sing nomor Mlumah. loro, Terus kedua, kedua ki kudu iso murep kuwi kanggone wong lanang. dadi sing wedok melumah, sing lanang murep Murep. wis pas. Yo pas apane kok. Lah ya sing wedok mlumah sing lanang Kuwi murep. enek anu artine. Ayo murep itu. Nek wis wong wedok mlumah, Iya. kuwi kudu sing lanang iso ngurepi. Murep. Kowe nek guyu tak Terus meteng.
Udu kuwi. Udu. Maksude wong lanang ki dosa ngrukupi kebutuhane rumah tangga kuwi lho. Mengkurepi kuwi. Mengkurep ki ngrengkepi iki lho, keluargane. Oh, melindungi keluarga, Nah. nguripi keluargane. Nyukupi kebutuhan. Nah, kuwi sing bener. Rumah murep. Murep. Heeh. Heeh. Mau 5. Ketiga. Rumah murep terus Sing nomor 3 nomor 3 hmm, kuwi modot. modot. Kok nek Murah. kuwi kanggone wong wedok. Dadi wong wedok iku kudu iso odot-odot nggonane sing lanang. Cocok nah iki aku setuju. Setuju apane? Sing penting iso ngodot. Lah alah pikiranmu iki jorok lho. Aku iya. Lho, kok iya? Tegese odot. Iya ya. Kuwi ngodot kuwi kayane sing lanang upamane. Sing lanang kuwi kok iso apa asile sedina 50.000. 50.000. Paling ora sing 5.000 nggo wong wedok, 45 niku kanggo sing lanang. Ngono ya. Dadi 45 kanggo sing lanang. Pomo 50. Heeh. Sing wedok mung blonjo 5.000. 5.000 ki nek sedina cukup napa mboten, Mbak? Ya ora cukup no. Lah ya cukup to. 5.000 lho. Sedina suwengi iki lho. Wong kula omahku 5.000 cukup. Omonganmu kemajon lho, Lho, Mas. kok kemajon Duit 5.000 lho, Pak. 5.000 nggo apa? 5.000 sedina oleh apa? Ge blonjo ya ora Ora cukup. Mm-mm. Tempe wae 3.000 lho, sak. Lho, Lah bojomu pira sedinane? paling gak 75. Lho, pateni. Lho, bojomu pateni. Ijek enak Ejek enak piye? 5.000 ku cukup. Lho, Kok secukup? esuk 5.000 ku esuk tukokno. Carane Energen 2.000. rong energen. Energene 2.000. Jek 3.000, Mas. Jek Wis 3.000. karek 3.000. Iya, engko awan tukokno Oki Jelly Drink. Oke jelly drink. Penunda lapar. Awan. Bengi, karek engko bengi 1.000. bar magrib karek 1.000. Karek 1.000. Tukokno Promax. Insyaallah wetenge iso gak senep. Kulon omahku niku seksine kula. Piye? Kula kulon griya kula enten lho Mas. Iki wis 6 tahun niki alhamdulillah. Sugih Mas ya. Mati. Mati pisan. Wong resepe wong irit kok kebacut Ya kebacut piye iki dirawuhi kanca-kanca niki komplit. Nggih. Niki saking Sanggar Seni napa? Cahyono Swantara. Cahya Nuswantara. Iya. Wah, lah kok wis ingon kono. Lho kok ingon piye to pancene ya adene. Lek awake dhewe omong kono kesempatan untuk dahar. Lho, lah aku mang meneng kok kono gak mangan. Lho, mongko aku meneng ning kono gak kei mangan. Sik to sampean iki jane sapa tok ngatur wong Madang iki? Lho aku ya apane kami tuwa to jane. Lho. Batik to. Ya Allah, Keluarga. keluarga ngerti. Urung. Kami tuwa iki karo aku iki jek pernah wong liya, Mas. Oh tak tafuk pisane kok iso pernah wong liya. Iki maksudnya tak jak nyanyi-nyanyi. Nggih, Ngono, aku kersane kula tambah nggih regeng nyun Mas sewu Didik. Mas Didik. Piye? Dedonga. Kowe arep ndongakno to? Kowe arep ndongakno nganten to? Lho ditanggap kok. Ya wis ora kulake. Sapa ngerti bengi iki ana wali liwat, Hah? dongamu iso mandi. Wis liwat. Endi? Wali sapa? Walidi. Lho. Kuwi bakul pentol. Mugi-mugi temanten kalih Mbak sinten kalih Mas sinten menika Mbak Farah Mbak karo Farah. Mas Rambang. saged Ora atut sangaku, runtut. ha to. Farah, Farah Mbak Farah. saged rukun atut runtut kadosta kaken-kaken lan nenen-nenen. Iya. Ninen komet gak suka aku. Aku yo ora seneng lho kok malah kaken-kaken mbek nenen-nenen mah aku. Lho, apa lek wong-wong ki nek ndongakno ya ngono to, Mas. Kaken-kaken ninen-ninen maksudnya sampai kakek-kakek dan nenek-nenek. Nek kaken-kaken Kaken-kaken iku kakek-kakek lanang. lanang. Oh, lanang ninen. Nenen ki wedok. Lah lah iya senengane wong lanang. Ngono kok ya mbok omongne. Menyanyi iso apa ora? Gak. Lho. Yo menyanyi. Lah to. sampean kok takon aku Pak Didi lho seksine. Piye? Aku daerah Kediri dan sekitarnya ya. Wong nek gak aku urung nyanyi urung puas. Lah yo sampean iya. niki kan pun kondang suarane komet. Wah ning Kediri. Apa nguyahi segoro we. Wah, lah gayamu potonganmu kaya tutuk gula, Dik. Lagu apa takon mumpung aku enek. Lagu-lagu nek dangdut aku wis paham kabeh. Paham. Lagu dangdut kowe wis iso kabeh. Alah, Apa neh Roma? Lah, A minor, Mas. Jal. Mas, A minor. A minor jane iso apa ora to iki? Ya kuwi A minor, Mas. Niku A minor. Oh, ya bener kuwi, Mas. Wah, lah goblok ngeyel. Lah aku yo lagi ngerti A minor kuwi. Aja ngeyel kok. Dia lelaki. Apa Ya ora sing kok diatur. Aku lelaki.
didik lelaki yoga-yoga lelaki. Wis kabeh ndang do laki kabeh. Lagune Iki ora contoh. contoh apa enek? Aku lelaki, kono lelaki, laki kabeh. Iki berhubung wonge lali, Iya. yo kabeh lelaki ngono. Lho, yo ora lagu iki paling ora sing penak-penak. Apa? Upama sampean sing nyanyi, aku sing senggak, engko karo kanca-kanca ya iso. Oh ya. Iso we. Apa kuwi? Lho, Sing lagu-lagu. penting enek senggake ya. Iya ya. Sampean ngerti ta sing enek lagune kopi masih. Alah lagu kuwi jaman Mbah Nangku ndek biyen. Lho, kok wis enek Lagune sing piye, Mang? kopi masih. Senggake ngono. Senggak. Iso ora? Iso. Latihan karo Pak Didi lho. Anu sampean saged mboten senggake mengke kopi lagi. Masih. Masih. Kopi masih. Engko sak sinden-sindene ya melok. Ini. Ayo barangnya cekel dhewe-dhewe ya. Ayo lho Mik Mik, lho, mik. Garingan Mas ya nganggo drum tok ngene ya. Alah yo kei duduh saidik to garingan aku sereten kok. Goblok. Nyanyi mesti tanpa musik sing lengkap kuwi Garingan. garingan. Mumet mikir cicilan. Sarah. Bisa. Ini terus kompak bareng kopi masih. Oke. Ayo bareng-bareng ya. Miki cekli. Sarang-sarang nggih Mas Didi Oke, nggih. coba. Niki yoga-yoga sing beto mik monggo nderek anu senggak nggih. Malah ngrepot. Mengke nek jenengan purun senggak kali Mas Komet berarti dipiuri 500.000-an. Iki dijak malah ngrepotno tetangga. Lu petugas mikir entek. Ini mbok akad dadi rombongan tetap ngene ya. Ora. Kuwi mancing seneng karo Pak. Lah wong sijine kadung di rombongan. Wis tak omongin. Sijine kadung di rombongan. Iya ya. Terus kowe arep rombongan sapa neh wong sing nayo blidukane ya aku kok. Iki sing rada murah tadi. Siap ya Mas ya? Siap Oke. nggih, Siap. siap. Mumet mikir cicilan. Kopi masih. Mumet miliar cicilan. Kopi masih. Mikir tahlilan. Kopi masih. Mumet mikir cicilan. Kopi masih. Mumet mikir cicilan. Kopi masih. Mumet bayar tagihan. Kopi masih. Mumet bayar cicilan. Kopi masih. Ayo kakean kopi. Sik. Kopi masih. Oh, piye to kok salah lho. Tuwek goblok tak set. Mak kakean kopi kita ya. Masa kakean kopi? Well, kuwabe yo aja ngono kreatif sithik lho. Ya wis. Kuwabe kok kopi. Lah, piye setelane, piye salah setelane, ning ngono. 200 sing jeguki ndas. Aja lagu kuwi Mas, ben ora kopi Mas. Yan, lagi pisan iki to jane. Alah wis ping 4 niki lho, Pak. Wis ping 4 iki kok gak mundak-mundak. Lagu sing romantis. Pacare wangi. Jenengan bayangke 200 lho 200. Heeh. Terus Perjalanan kula tenggene Mas Komet. Sampeyan dalem endi? Lah kula tebih perbatasan Ngawi mriko. Ngawine endi? Ngawi ini gak mesti. iki mau sak ngono seneng. Seneng kok antara senengane ya konoan. Nah, aku biasanya ngarep TV. Tapi senengane ngono kuwi. Maksude 200. Heeh. Kula tenggene Mas Komet 50.000. 50.000. Terus rokoke 2 ngadah. Iya. Gak ya wis 100. Heeh. Cek 100. 100. Antimu. Heeh. Tolak angin. Ngono ki mulih anake kon pamitan to, Pak. Heeh. 50 bosok aku. Oh niku tak sik mangan jaba lho, Pak. Oh, lho mangan jaba dhewe. Nggih, ning ada tujuannya. Nah. Tujuan saya nanti ketika Idul Fitri. Oh, ngomong opo? Bodoh lho, Mas. Oh, alah panganan mendut. Idul Fitri itu kan ada pembagian lah untuk ya salah satunya seperti ini nanti saya kasih. Ini sementara saya kumpulkan dulu. Oh ngono. Oh, berarti aku Dadi mbok masuk ora gas. gablek ngono apa piye? Engko nek aku eling lho, tak bagi. Iya. Sing rada romantis ada dari Judika, Mas. Sik. Judika. Iki engko aku ya senggak neh. Senggak no, Mas. Oke, senggak neh, Mas. Oke. Duhai kekasih pujaan yang selalu di hati. Kopi masih. Aku menunggumu.
Kopi masih. Engkaulah gadis yang selalu ada dalam mimpiku. Kopi masih. Seumur hidupku. Kopi. Nesu lho, kowe nek nesu iki gampang sekrup lho engko. Stroke. Met jajal, Nesu jajal ae. met. Ki mumpung kan bocah cilik akeh. Nggih, Lagunya yang nuansa anak-anak. nuansa anak-anak. Balonku ada 5. Oh, gampangan lho, Pak. Loh. Balonku ada 5. Iya, mergo iki kan anak-anak. anak-anak. Lah sing mirsani sepuh-sepuh. Lagi digarap balonku ada 5 tapi cara Roma Irama sing sepuh-sepuh kae Roma Irama. Wah. Iso ora? Iso apa ora? Nek ra iso medhone lho. Heeh. Medune Iso ora? Nek ra iso ngalih. Ayo. Bocah kon Dadi bocah cilik-cilik Ora ngerti iso. lagune sing sepuh-sepuh ora pirsa. iso tak kon ngalih. Ah, Mane awake coba dhewe tak iki. tes iki. Lah iya, Sampeyan gak iso ya? gak iso. Ki. Balonku ada 5, rupa-rupa warnanya. Somak ses. Hijauku ning kelabu, merahmu dadang biru, meletus balon hijau hadar. Subhanallah. Dore kok ngono. Jare ora banter blas. Itu Roma Irama. Roma Irama Meletusnya pun juga ala Roma Irama. Oh, berarti Meletus balon hijau hajar. Allah ki balone model piye kok dar. Roma Irama itu terkenal dengan suara buangan. Oh iya berarti angger bar nyuwara langsung Buang. tapi kalau kamu mesti buang dulu baru nyuwara ya. Kadang-kadang gitu. Wah kuwi ambune ndane kok. Adakah versi yang lain? Coba, saiki nek awakmu kan aku wis paham nek kaya komet ki karo musik umpamane dangdut luar biasa. Alah, wong Saiki lain. toto karo gamelan. Laire. Balonku ada 5 ning cara gamelan. Gamelan bisa, Pak. Wis Jaya Langgang. arase ya pelok. Heeh. Pelok. Langgam. Balon kada lima. Ayo. Apik lho ki lho mesti. Jajal guru vokal. Vokal. Wong moro tuane wis tuwi lho jak vokalan kok ya. Kayak ora tuwek pancen ya modele ngono. Walah. Balonku ada 5. Ya, Bapak, sik, sik, sik. Ayu. Sik. Rupa-rupa warnanya. Hijau, kuning, kelabu, nikmat. Merah muda dan biru. Meletus balon hijau dor. Hatiku. Iki piye? Sing uri lho, kok cerewet to. Lah iki muka mirengke napa? Meletus Balon hijau dor. rapu enak. Anu modele kok ndelenyek. Denyek. Yo rapi nak paling gak. Pengen rada cepet. Rodok cepet sing versi DJ. Dere cepet. Iya ya. Pop ya, Mas. Pop. Anu pop. Des cek. D. Des cek. Des cek. Jreng. Jreng. Balonku ada 5, rupa-rupa warnanya. Hijau, kuning, kelabu, merah muda dan biru. Cepet ora? Meletus balon hijau dan hatiku sangat kacau. Bal aku kesusu, Mas. Sing mang lho dore rong. Jare sing cepet. Lah iya sing piye to mau? Meletus balon
balon hijau dari hatiku sangat kacang. Gue selak seneni Pak Sutyono. Apa enek kok ya ora enek kok. Balon Ya. cilik. Ya cilik ning ya ora paling gak iso menyesuaikan. Iya, iya. Sampean nek dangdut oke, pop oke. Oke. Terus niki paling gak menyesuaikan dengan apa sing ditanggap sing di omah. Iya ya. Iso nyawiji karo karawitan. Betul. Ya iso lagu-lagu kuwi. Iya. Gending-gending Jawa ya iso. Apa kuwi? Upama takeki lagu sing kawak. Sing piye to? Gara-gara bojoku lunga. Suwi kuwi lagu kuwi. Lho, kowe iki apal apa ora? Wah. Iso Wah, apa ora? Bisa, Ren. bisa. Gara-gara bojoku. Cokulu. Alah, alah. Oh, Pasno to larase. ini gak salah judulnya Hongkong ta wi. Lho, kongkong iki Kongkong. gara-gara bojoku. Gara-gara lunga. piye to ki lagi limbukan kok. Lho, piye to maksude judule ngono? Oh iya. Gara-gara bojoku lunga. Oh iya ya terus. Ayat iso apa ora? Yo iso sithik. Ati iki dadi nelongso turu ijen tanpa kanca saben bengi nandang rasa. Sing terusne bojoku lunga menyang Hongkong. 3 tahun omahku gedhong, mobil emas lesak gentong, ladang sawah telung enggol, lalo ala ngono kuwi tok. Lho. Model Lho, ora kuwi, kopi. Kuwi versine beda tak ganti Ora umpama kok bojomu gak ning Hongkong. Hongkong. Tak ganti bojomu ning Inggris. Bojoku lunga menyang Inggris. 3 tahun omahku baris, mobil mewah kinyis, tangga-tangga pada mringis, sing penting enek is-ise mergo lunga Bojoku lunga ning Malaysia. 3 tahun aku kaya raya, tukune Avanza, tanah-tanah di mana-mana, sementing enek aneh Bang. Iya. Nah, kan mergo Purwokanti. Iya. Bojoku lunga ning Singapura. 3 tahun manukku nganggur. Kowe karek takon. Nesu. Kowe angger gak mbok terusno. Kowe wis gawe Banyak apa apa? sing ora-ora. Neng Hongkong aku wis Nang tratapan. Hongkong wis ning Inggris iso, Malaysia yo iso. Iki sing terakhir Iya, iya. Purwokanti ning OOII ngono lho. Iya. Bojoku lunga ning Singapura. 3 tahun manukku nganggur. Ulu ketel ora iso nyukur. Komet ya. Manuk jengengek cepitno lagu. Alah. Areng lak Kowe iso buka kudu iso nutup lho. Lho, apa sing tak tutup? Dagelan iki paling ora kowe nek tumindak jero berpikiran Lho, lho, negatif. lho, lho, lho. Paling ora ki sing positif. Pikiranmu wis tekan ndi, Mas? Ya teko kono ta wong 3 tahun manuk. Saurunge bojoku berangkat nang Hongkong. Iya. Kuwi ninggali manuk, ngono lho, Mas. Lah terus Iki openono Mas, nggo kegiatan sampean aku ki suwe kontrake. Lho. Tuku manuk doro wi lho. ora kuwi, kudu ya Mas ya. Walah nek ora koper nyukur. Lho lah ya ulune kan lebat. Wah, ora koper nyukur. Ya ora kemriyak. Bocah ki rusak omonganmu. Mah aku. Wis padha ngerti ta? Wis. Iya wis kuwi. Lah ya berarti ya kuwi iki kok. Bocah cengah tenan. Ngono takon. Lah ya takon piye to paling ora ki ya Iki enak nyanyi. Oke. Nyuwun pangapunten kula. Piye? Niki sing kepareng Wis. minggah. Monggo. Sing jemeneng pundi? Sapa? Mbak Susi. Oh Mbak Sing- Susi, Sing tengah. sing tengah. Oke. Susi ya. Sing putih Disiarne. Mas. Gue HP. Oh nggih. Sing di Sik to HP. jelab. Iya. Disiarno met, siarno met. Siarne. Innalillahi, Pak. Aduh, Siarno. siarno nganggo MC sing dangdut. Ora biasane. omong kowe. Lah kowe yo ngono kok teko innalillahi. Dangdut to? Dangdut. Gaweanku. Ya iya biasane. Oke, lho.
Aku MC ngene nak duwe karisma. Lah Aura. Lah karisma apa ndek iki dadi grand no. Supra. Jadi pertama kayak Oke, baik saudaraku semuanya. Hadir di kawasan Sumber Bedoto. Spesial untuk keluarga besar Bapak Kasun, ada Bapak Sutiono tentunya. Kita hadirkan bersama di sini ada Cahyo Nuswantoro. Alah, guyumu lho kakean. MC dangdut kan ngono. Saiki ae lho guyune. Oh, baik, saudaraku semua yang sudah hadir. Kita panggilkan salah satu artis yang sudah ternama untuk Anda. Spesial tentunya untuk keluarga besar Bapak Kasun Sutiono. Ada siapa dia? Wong MC kok malah ngabab e. Cari kon siji. Anu MC sing wis tuwek umur 96 tahun lah paling ora. Tapi dangdut. Dangdut tapi tuwek ngono. Dadi pensiunan encing dangdut umur 90 tahun. 96 tahun. Wis mlaku wis tuyuk. Walah lah pelaku malaikat wis ning ngarep ngene, Pak. Ya nyapa? Arep mbabut dulu. Ayo. Baik. Oh iya, saudaraku semuanya. Yang tentunya Alah wis sudah hadir spesial kali ini kanggo sapa to? Sutiono. Yo, sama-sama kita mbut. Alah. Wong tuwek iki same ilang. Arek mbut. Ya wis tuwek ya tetep same ketut, aja mbute tok. Yo, sama-sama kita sambut. Mbute kok cuwi. Siapa dia? Yo. Kowe nang kono. Ada Susi dimiliki Ti. Kopi-kopi masih. Lah kok kopi. Iya, iya. Hey. Yo yo yo. Bali rawon. Bali. Soto, babat, sate dan bakso. Kampas kopling. Kok tekan kampas kopling. Kok malah senggak sing ora-ora. Niku lho. Selamat malam Mbak Susi. Selamat malam Cahyono. Tambah cantik lho Mbak Susi. Alhamdulillah. Ya ampun. Jenengan juga ganteng sekali. Sampean dingin kok ngripe jajan ketok nawon Begitu kemit lho ya. Mbak Susi. Oh, Belum terima tahun kasih. manukku nganggur. Jaluk Iki arep dicukur. Nyambung. Seneng aku. Niku ulu ketel kober nyukur manuk jengenge Keplek nolakur. Geruk. Oh. Enak di bojo latah. latah penak jaluk Heeh. dek kene langsung iki lho. umpama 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 anak, kowe di bojo latah terus mbok anu piye mbok ganggu piye? ya langsung Ya, tau ya, ya. umpama aku nyedak mulai mergawe Iya iya iya. Dik Susi sayang Iya sayangku sudah pulang kerja ya. iya kan nanti langsung nih Oke. Alah. Kan ini. Alah. Aku pengen. pengen yo tuku dhewe to Kowe kesuwen. kok kesuwen piye Pulang duwe bojo latah langsung dong. piye Piye? Udah. Udah. Lambene komet. iki lambemu iki ratain nemen kok dadak mbok kon udah Kan lumayan. saru to kosok iku Mumpung ora bayar. nek udah tenan rumangsane lungguh ayo ngewes Kowe iya ngono kok. Kowe walah gerakane ngono to. gerakan Eh, pikiranmu rusak kowe yo lagi ro. lho lagi roh mau ngene mbok praktekno Bae ra padha karo bojoku, Mas. Bojomu piye, Mas? Bojoku omah tak renovasi lawang jeding rungene
Lah kok ngene yo. Bojomu ki kirek kok. Meh padha. Ya ampun. Tak tapuk. Apa enek wong wedok kok lung apa ki? Mau ini bener mak biwak. Ya. Wah, ya kuwi lho sing dalu, Mbak. Inje segendalu Niki spesial kita semuanya dihadirkan oleh keluarga besar Bapak Sutiono. Sutiono. Iya betul. Monggo badhe ngaturke napa? Tur wis. Ngaturke napa tetembangan Oh lho. ngaten. Ngono nek kalih AA kan wis hafal. Heeh, kalih ee-nya piye? Lah ki Jenengan apa? aku mbok ndok apa? Lah sakmene silite sak pira. Kowe omongan ditata lho, Ora Mas. kowe ra ditata masa sakmene gedene. Lah napa? Enggak Dik yo ngono to Dik kaya piye, rada rene. piye kok, Aja nyedak Mas? komet ya. Alah kecewa weh. Kuwi ngono kencing manis. Jenengan pun mboten saged ngaler. Arang-arang. Isa ki cek ngene kok pandane ngono kok. apa? Aku areng aku areng ngene. Oke. Ah, Siap. sandak tari gocine Jeneng keplek. pone teng. Ora apa-apa. Los. Iki mau wis tak omongi. Ora apa-apa, los ora apa-apa, wis to. Pengen Ora apa-apa. ngaplok ya kuwi. Maaf. Ora Gak apa-apa. sengaja niku lho. Ambong. Angkel aku. Aku tau ngono, ngambung tak kok ditapuk to. Lha kowe kleru nek ngomong kok Oke, rumangsane oke. aja ngono Mas. Wong ki dilambe karo wong wedok iki Nah, dijaga. oh, Jadi mbok perono. selalu. Ora semena-mena karo wong wedok begitu. idoni. Anu, mari pasal idu ra enek. Ora enek nek jotos kuwi enek. Ya. Lah modele lah. Tanding tanding tut. Tanding tanding tut. Dandah, dung. Prut. Weh, gak sopan nek cah cilik mau gua gini cah cilik masa. Aja ngene cah cilik to. Lah iya jembuk gua rono. Aja dikuak rono. Rono lho. Iya ya. Ya kuwi tempat pembuangan. Pembuangan. Anu pembuangan anak-anak iki lho. Gampang wis. Iya. Niki nyanyi kali Mas. Lah aku ya jelas iso to. Anu tolong dong tangan Ini kanan. sayang. Ini tangan kanan ya? Iya. Kanan. Oke. Nadane lho jal bojoku. Alah kok kuwi ae lho. Sak pira to? Kosek to. Jajal anu D minor. Wah. Aku gak ngerti. Dia Lah. Kok tak A minor. Aku suwi ra krungu swara elek. Rumah sakula. Lah aku sapa to munggah kene iki wani nyanyi karo. Ayo karo lakune apa delak. Malaysia no cah nomok Ya, padak no cah. Sama tuwek. Sakini yo Lah. Ora sambut dindingi gak pas kok cangkemku. Kowe nek ngono kuwi lagune judule apa ngomong ngono ae. Lho, aku angger gak nggo grup dhewe ngene iki ya, Mas. Wah, lha kuwi ana Aku biasane ya tanggapan iki nggo grup dhewe kenong loro, engko karo des ngono tok. ngamen. Alah. Aku sing nyanyi. Iya sayangku maaf. Aku sadar siapalah diri ini. Wah, lagi lho lagu apa? Bagaikan titit di Malaysia kok bagaikan titik gitu. apa kuwi? Lah, bagaikan Pipit. Wis ora dhewe aku ora tau nyanyi ambek ngene-ngene iki. Ayo sing gampang apa? Oh, Pamundhutane mbok menawi wonten, nek mboten enten nggih monggo kersa. Lho, ya ora ngono. Sing sakniki hit mawon. Kaya Mm-mm. to, Kaya kusumaning apa kuwi? Kusumaning Kusuma Wijaya. Lah Kusuma Wijaya. Engko nek sampean gelem nuruti Kusuma Wijaya, insyaallah Insyaallah. sampean mulih ora nggawa Erok. Ora gorok kuwi. Piye to? Rarokan. Lho, niki mboten purun ora kathokan Gak. ngene kok. Katokan Len. Endi wong kuwi nganggo tae. Wah. Kan sudah aku kasih tahu toh. Iya, kan aku juga nggak tahu. Kamu sih mancing-mancing. Mancing gimana ini kan pakai anu jari. Ora nganggo duet to, Mas, duet. Gak. Lho, kok enggak? Nyanyi dhewe. Oh, nyanyi. Oke. Yes. Wonten pamundutan mboten? Ana pamundutan iki mang saka Mak
Fatona Fatona. bakul kembang. Nggih, Nggih. pun kersane. Lho. Lho lho. Dipinangkani. Jenengan ki piye to Oh, ya nggih diaturke. Nah, Iki sing nembang kudu Susi ya Ya, dawuhe Mbak. Mak Fatona nyuwun Mbak. lestari no. Lestari. Oh nggih. Oh nek Mbak siap. Susi ora puas. Rene. Aku memang memuaskan Mak Fatona. Iya, Mak Fatona lagunya tadi lho. tak omongi. Pripun? Jenenge dalang ning dinggon paling gak ngarep jahe, terus anu teh hangat, Nah, paling gak pokaris wet. Lah kuwi kok baygon. baygon. Boleh sulap kok. Ki Ini yo nganu nggo iki pewangi parfum rene yo. Mama. Kuwi segala serangga mati lah engko seranggaku. Nah, kowe apa nggowo? nah apa duwe? Duwe. Oke. Mangsa. Empret. Iya, empret eh. Niki lho mboten. Ora ngerya niki emprit ora yo bener. Tapi engko nek bar jam 12. Malah hilang. Yo gak ya motot sithik dadi empret kaji. Lestari. Iya, terima kasih. Sambut katur. Yuk langsung. Ayo langsung saja kita sambut, Bud. Kok sedih nih bareng. Wis roh nek iki gaene iki latahe pol kok mbok Iki ulang koyo ngono. Niki Mbak Susi sambut. Sampun. Mangke diurut. Niki Mbak Susi enten. Di. Yuk panggil. Aku kan wis. Langsung kita panggilkan salah satu sindennya Jawa Timur Indonesia. Ada. Jawa Timur, Jawa Timur. Weh, deknane ya ngono. Monggo Bapak Itu. Bapak Ibu. Aku iki laten gomen. Mari tuwek lho dadi Bapak Itu. Lho, ora. Kita sambut ada Mbak Susi. Sopo? Inces. Inces. Jenenge masa enten sing inces niki. Heeh, ya. Lho, ayo sing menggelek karo. Sing mbok celuk kono aku bukan maju lho rumasane. Sampean lho siaran. Kok Oh, alah. Sapa? Inces. Inces. Ses. Nah, ngono. Yuk. Mas, sepati Mas. Ngene ya bayaran. Lho, bayaran piye pas lho nadane. Nada pas untumu suwek. Lho, padha karo jaran padha. Wong musiknya kaya ngono. Delok ta Mas sak pira ta? Ndak sak pira ya. Sepote Mas. Yo. Delok. Lah niki lho pas. Tak tuwapuk. Kuwi nyanyi apa padu to? Ya semangat. Ngene lho, sakmene lho. Jaran. Alah padha. Sakmene lho. Jaranan jarane ajaran Alah apik. Cangkeme Mas apik. Endu. Aja nemen-nemen dhek nggo siji ki tok. Jaran rasa ora. Ngono nesu. Ora nesu piye. Mau dari takon. Cangkem kok iso apik kaya ngono ya sayang. Cangkem kok iso ngene. Lah iya. Kaya silit. Ani, Cangkem. kenapa kau ucapkan kata itu? Ani kok muni silit ya. Maka dari itu aku tuturin. Ani, Iya sayang Roma. Roma sekarang apa kabar? Kok kamu ganti-ganti pasangan kok nggak bilang-bilang mama loh. Rasa nesu malah entuke akeh saiki kok sabar. Jeblokne dia. Nah iya, kalau ngantimu misal. Gak. Sayang sini. Ora terus di WA. Iya. Besok malam minggu batal. Ngapal aku kelaparan. Mau mbok batalno lho aku wis karo Pak Didi ae esuk Pak. Oke. lu kudu prei terus. Desember yang telu lho. Telu tapi sing dadakan kuwi enek 17 nggon nang Pak ya. Cek rencana. Lah aku ngerti dhewe. Apa? Loro.
Lorone sapa? Desember. 17. Iki lho aja lungguh. Dagelan lempoh apa ya lungguh. Anggitku ya menyesuaikan anggaran ngono lho Mas. Engko tak sesuaikan Ya ya. yo ngono. Digarap piye iki? Garap karek terserah miring apa piye? Lho ora. Maksudnya ra kuwi. Iki Lah kan piye? suwi ra ketemu to. Ra ketemu. Balik Iya. kan Roma. Roma juga wajahnya masih sama. Kamu juga sama. Ngegemesin banget hidungnya juga tetep. Ya Allah. Hidungnya kok tetep aja tuh kamu itu Roma, kok bisa kayak gitu? Rupanya setan apa yang merasukimu? Walah. Roma kok dikenek nih. Terus sing alus ngono lho, Ani sing alus. Kayak ngene ya. Saking aku kangen. Mas sampean kira gini. Ya. Kowe kan pacarku. Heeh. Ning bergendak kira gini. Lho, piye to? Kowe iki dadi sapa? Hah? Kowe dadi sapa? Rumah Rama to. Aku, Kowe kancane. kancamu. Hmm. Oh, pelakor cara mono aku pelakor. Plaktor. Ayo. Plaktor nggo nerak ndasmu kuwi ya. Pelakor. Ya, kamu punya karep dengan ini loh. Lah yo Karep karep. maneh ngono. Ya, tapak instrumen Mas, koyok film rumah zaman kayak ngene. Ya. Yuk, mulai. 1 2 action. Ani. Ayo, cek Eh? gak sida instrumen. Sik anu cek madang sik. Oh, Sutradarane. maneh. To, instrumennya roga. Taret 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 taret. Indro, kok kok malah kaya Oh deka. dudu. Dono kasino Indro. Kita tok maneh selingkuh. ya. Ani, kamu jangan deket-deket sama Roma. Kenapa? Kamu tahu nggak Roma itu hutangnya banyak loh. Oh, masa sih? Kamu mendingan sama saya. Kamu punya apa? Aku punya mobil ada, Ada. rumah ada, Ah, tanah di mana-mana. oh, tanah yang tadi. Yang tadi. Yang tadi cuma semeter itu. Lah, itu kan kamu sudah bilang tuh buat mendem kamu besok. Nanti kita pendem bersama. Aku mati, kamu mati, akhirnya kita berdiri aja. Oh. Ya. Kamu pokoknya nggak usah deket-deket sama Roma. Kamu Kenapa? cukup sama aku siapa terlalu saja. cinta sama Roma. Jangan. Jangan paksa aku, jangan paksa aku. Kok malah mbok tabrak itu an? Gede tenanan. Kuwi tenanan. Kau lagi ini tuh. Kuwi kok cerok tenan. Rong atus kelangan ndas. Angger truk kok gawe klarifikasi. Aku rene numpaki numpamu le nggawa siaga. Mbak malah nggawa sing anu Dang, leh bendul. ngomongan aku teko. Slow Mas, slow. Nanti malam kamu jangan keluar ya. Kita mau kencan kah? Kita kencan. Nanti saya bawakan. Ki numpak kiri, numpak kiri. Numpak. Awas, itu ada Kiri Roma. gede, Mas. Ada Roma. Naik kiri ya. Jaran kok kira. Pokoknya jangan deket-deket. Saiki lo dudu romane tapi jarane. Lebih tepat wis dadi Mar, Mas. jarane. Rumahnya moro. Toplak, toplak, toplak. Awas ada Roma. Ada Roma. Ani, Apa? kamu pergi. Ani aku. Apa yang kamu perbuat? Aku anggap kau adalah wanita baik-baik ternyata. Tidak Roma, tidak Roma, tidak. Tidak Roma. Hei. Iso Anu, lah dijaluki apa ditutup? Masa aku ra oleh. iki maksud iki bocah iki sedih ngono lho pacarmu. Saya nemen-nemen kena Menghayati ya itu. Oh, kok kena trafo malah. Wong trapo karek nempol. Ani, kok. aku kira kau wanita baik-baik saja selama ini. Ternyata kamu tidak ada bedanya dengan wanita murahan. Ani, Jangan, kamu jangan berkata seperti cukot, Roma, cukot. Ani, Jangan. No, no. Ani dancok. Aku suwi gak miso. Lah wong kaya temen-temen. Baca tak bener. Baleni. Roma iki gak apa-apa ngene. Iki lho natap gusi. Mak dok kowe ora ngrasano. Wah, gusimu rusak to. Iya. Ngomong to tak golekno. Wis mau gak gusi mbok dandani. Hei, Ndang to, tak aja dolanan ngono nek wali liwat, wali wis liwat mang. wali di. Ani, Mau aku kowe nuduh aku kaya ngono aku gak suka. aku juga gak suka. Wah aku setia lo Roma sama Tapi kamu. apa? Aku
Aku melihat dengan kepala mata. Matamu dhewe. Aku melihat dengan kepala mata. Alah. Hah? Aku melihat dengan mata kelapa. Mata kepala. Aku melihat dengan matamu kepala. Alah. Aduh. Aku melihat dengan mata Jangan berkata apa-apa kamu Roma. Cangkem iso diowok-owok. Kon marin demen apa teh, Dek? Anu. Kok kaya gak asing ta aku. Iki anu. Kowe tau ora hambu ngono ki ya, Mas ya. Nggih, nanti. Walah iya. Anu ayam bakar wiwin. Pas brutu mangan. Aneh. Oh, kuwi ora butru ayam, Met. Nyapa? Ya butrune dhewe ya. Walah layak kaya tau ngerti. Lah kuwi. Ambune piye to? Lek. Instrumennya wis betul. Pas. Yang ini aku. Oh kleru. Rupane Bakul kacang yang nang kono rono. Aku iki ngematno. Ngematno ya apa? Mbak iki dadak ilate nyekeh to, Mbak. Kok anggap nyambi. Ilat kok sampe ngepang lho. Kancamu jelek lho Roma. Yang mau lho. Mosok ngelokno ilatku ngepang. Sabarlah Ani. Ngono kaplok Roma Nyanyi ngono kuwi kan. kaplok kae kancamu ngono kaplok kae ngono. Ugong. Aku ya rawani. Nyanyikan aku satu lagu. Ini aku Tuntun ah. kekasihmu yang dahulu yang Iki bareng aku. carry Ndang tututono. Ora mesra blas. bukankah telah kita bersiapkan untuk hari yang ku datang. Hatiku. Ora samono. Ya ampun. Ngono nek dijak mesra ngel. Sampai apa? Hati. Hatiku. Nah, iki lho pas. Pas. Tak sabar lagi. Kok tak sabun iki apane? Sabar. Tak hatiku. Tak sabar lagi. Tak sabar lagi. Ingin segera Lho. berjumpa. Gah. Aku Kowe ki angger gandru wong tuwek ngono lho. Apa sing ki angger metu, Dek? Wong teko. ojo nek kok ngene. Terus Aku tau di PC. di PC piye? Dhek gak ngerti nek sebelah kuwi bojoku. Terus? Lah kok PC ngono. Mas. Piye ki aku? Akhirnya bojomu ya setuju. Setuju bojomu. Setuju piye? Aku mesti ditapuk ya. Gak ki mesti ngajak tepuk tangan aku. Walah, tapi nggo mic ngono. Yo. Ayo tepuk lagi lho, kayak piye to kok malah ngluyur Lah kae. kae mae cacah kae. Walah. Aku harap menyanyikan satu lagu. Oke. Coba didengarkan suara emas saya ya. Lah model kaya ngono paling suarane kaya bledek ngampar. Iya jaranane kaya ngono Lah kok. ya ora dhewe jaran lho kuwi Lah padahal. iya. Mesti ngelok. Gak kok lho ya Allah ayune. Ayo apa wis tuwek wi. Tuwek ora apa-apa tapi sing penting sirahe kotak to, Dik. Sirah kotak Sirahe kotak. Kuwi nak lab. Walah kuwi. Oh, aisin aku. Mosok ngene kok. Warga Sumber Mendo semuanya, selamat menyaksikan. Ayo Nusantara guys. Semangat ya. Oh my. Joja. Terima kasih cinta. Wis aku lho. Ya memah. Aman wis. Ngapa mbok Oh, sumpel iki? makane nganggo Aku kuwi. krungu iki nek kupingku terus pilek to, Met. Kupingnya rapi. Ora kuwi sakit encere pikiranmu. Ya. Terus Akhire sakit kenceren akhire metune teko kuping karo irung. walah kuwi kok beningan to, Met. Oh ya ora apa-apa. Antre Banyak kaya ya ngono. rusak kok ya. Aku jane ngene-ngene iki gak selera. Piye? Senenganku sing ngene-ngene iki ya. Ya Ngene-ngene iki ampun. alusan ngene iki aku. Dadi omonganmu lho ya. Iya. Ya tenan. Ayo. Alus ngene iki. Nah iki halus. Alus ngene iki. Jane sing halusan. Alah aku paling gak sing alus ngono kuwi. Iya. Sing luwih. Oh, halus ngene iki. Yuk, langsung dikasih spot Mas. Ateng. Mbok sinten?
Mbok ya, Mbok. Enggak, mbiem. Mbak, enggak biem. Sampun cekar saking sasira pawiyahan sirat moja temanten kekalih. Daupun temanten saribit. Wikiruan dicara ingkang sepindah menika panggihipun temanten. Saja temanten putri nembe dipun boyong saking kebun binatang. Hei, Repepeh. Anggenipun Waksono. Ayo. Iya. Ya. Pangan. Senenganmu. Wis ta, wis terus. Wis. Dere golek sing ngono. Seleramu ngono ki to, Yan? Seleramu. Seleramu ngono ki to, Yan? Ya, Yan. Seleramu ngene iki to, Yan. Lah Yan. ya ora apa-apa to najan aku senenganku kethek ngene iki kok. Weh kethek to, weh. Enggak maksud iki bertingkah seperti kethek, tapi aslinya kan manusia. Iya. Ndak diarani kethek ora Lah apa-apa. iya. Sing arani kethek to. Diarani kethek belum tentu kethek. Nah. Lah ya sing ngarani kethek to, Yan? Lah ya. Heeh. Ayo. Mandak sing arani kethek to. Sing ngomong kono lho. Sapa gak ya kowe sing ngarani to Mang ya, Mbak ya? Lah mlakune ngono iki. Lho, iya, tapi iki asline ya mendinane ngono kuwi kok sok. Lah, iki ya ampun, alah. Mas kira Mas. Oh, alah iki wis tak pesenno kok isik kaya ngene to. Kira Mas, aku di Ora apa-apa, gila ya diempat kok sok. madhep rono, Mbah. Sing jenenge Roma iki beda. Nggih. Syukur. Bojoku Roma. ngene iki. Roma nek tuweki suarane ngene iki to. Lah jenengan sinten? Mbok Yani. Oh, iki Mbok Yani. Nek ndelok galake Mbok Yani. Mbok Yani iki mbiyen. Ibu. Lah ya. Ki Roma to. Roma. Roma suarane nek ngono. Roma suaramu lho ndi? Ibu. Akan aku nyanyikan lagu untukmu Cocok. yang berjudul Sebujur Bangkai. Eh. Kok tak tonyo lho iki gekku lho iki. La ilaha illallah, Tiada Tuhan selain Allah. Ayo akak kau nyebut nama. Ndake pisan kas. Boten guyon anak sa. Kok lek Pisan kas. Guyon. Kula niku nak dangu mboten panggih jenengan panten tanggapan mriki nggih arang-arang. Gitu. Siat nggih? syukur. Bocah dek gantenge kaya ngono. Lah iya to bocah. Kuangan lho, Bu. Aduh bocah dek gantenge kaya ngene. Roma lah. kok Roma niki. Lah iya Roma. Ndoke rene, ndoke. Ndoke. Roma. Petuk mbok dek kaya ngene, bocah dek gantenge kaya ngene. Sabar Rom. Rom. Monggo Bapak Ibu kang badhe napuk, monggo. Lho. Kok mbok tawani ya to? Lah kiwa, tengen ping pindho kiwa pisan. Kurang ta piye? Iki ratu. Hei. Lah iya apa piye? Hah. Kayak ngene. Kaya mentolong inceng to iki. Ate ngono. Piye? Piye keadaane piye? Wis arek. Roh ye wewe. Ah iya. Kok Ya cek original ndak. Cek original. original sing arep dumuk sapa? Ala nyoli. Ayo melok aku ning nguri. Iki cek original, ya Mbak ya. Original. Iki urung tau kambon lanangan gas. Ngomongi yo. Iki urung Iki lho seksine. Sak lho. Berarti kuwi. Ora. Omonganmu tanggung jawab lho. Iya tanggung jawab. Jare senenganmu sing model ngene-ngene. Iya paham tapi nek kon nyekseni Iki spesialisasi. Lagu indie. aku terus eling lambemu ngene nang. Engko sesera gak? Oh gak apa aku malah banyu gah aku. Balik. Oh. Aku nggo tisu kok. Oh iya gue tisu gak apa-apa. Nyanyi lagune cah nom-nom, Mbak. Lah apa iso? Iso iki modern lho iki. Iki biasane vokal samproh lho iki. Lah kene nek mau trimo kaya kowe pengajian, aku iki guru ngaji Ngaji. nggih. Iki teko ikrok siji. Kowe kok. Ya Mbak ya. Iki termasuk akeh lho. Kadung seneng. Ikroke sombong. Lho kowe teko apa kowe? Lho kowe teko apa? Aku teko ngarep bali. Lho. Ora wani mbek kiai ya. Tuwa ru.
ora apa-apa nggo pengalaman. Tangane koyo remplas. Lah, nggo Sepurane cah bagus Nah. karo Allah sayang. Syukur. Mesakne. Alah. Ger. Mesakne bocah koyo ngene. Baguse pitung bocah kok kuwi. Ya pira-pira lupute mbok lho ya Le Iya, ya. kenapa-napa. Sepurane sing Akeh ya Le. Isap. sepurane Iya. sing akeh. Kowe engko ndang presakno lho ngono kuwi. Iki jelas bongko aku. Kek bangko gino. Jan wong iki geblakmu ya, Mek. Kena bangko gino ora apa-apa. Nah, posisi kaya ngono ki kok gak gelem sing ngene-ngene iki lho. Aku terus mbayangno tekan dindi. Se original. Nah, Kowe ngerti, aku ditemplekno plek ngene. Iso kaya taplak. Wis enek apa belas. Bone, bapak-bapak, ibu. Ha iki. Nenek. Masa tangannya terus nenek-nenek gini? Ha terus lemes to kok ya. Oh iya. Iya. Pekan nih, pekan. Heh? Pek. Gak iso tak tambahi 700. Wong loro aku ngatasi kok. Wih, suarane kok Mister Mendem jajal. Heeh. Mister mendem iki. Anu mendem wedokan. Mendem wedokane apik, heeh. Mendem wedokan le. Lah, Mboke gampang. kan wis tuwek. Wis tuwek. Lah ya nek gandang dindemi malah repot. mentem itu anakku. Lah ya kowe mendem dhisik. Dadi wong tuwek iki nek kadung umur kaya ngene ndem ngono. Kok nek bar dindem ndang ndem. Ini kira lagu duet Pak ya? Heeh, Duet, ya. duet. Duet Mas. Anu nadanya sak pinten? Lah ya wis kuwi. D minor. Lah halah kok di minor ae. Iki mbok apa? Bisa mbok ubet mbok. Aja tong Ugeri. nek dilungup tenan. Nek dilungup. Mboke Oh, mboke Tarsan kuwi. Kok mboke Tarsan? Deleke karo mboke Tarsan. Berarti kuwi sing nembang Tarsan. Aku njaluk dikawinke. Nah, dapuk itu wae tenan. Mbake gak kopek. Ora usah bengak-bengok sing alon-alon le. Tukul anu tulung tukokno kembang. Kembang. Meh gitu iki. Bang. Watuke wis nyiklik. Meh matamu no. Wow, kata-kata mutiara. Mutiara jasmu iki. Wong mata-matane kancane mutiara. Nek matami bojo Bojo negara. matamu. Nek teng mriki matamu. Samono. Lali. Gak iki cek original. Kaken PPO. Karo Ya apik Kram. suarane. Kram. Kram. Mosok guru anu kram. Lambene sing ngene. Iki nek cara Bojonegoro ligaten. Lihat. Oh iya, lihatin. sapa Suarane nak wong gak ngerti kaya SMP. Sampai cek num. tali Tak bintang. Tak dinta. Tak dingting. Tak dinta. Dinta. Eh, Dingting. mana bu? Tak dinta. Dinta. Dingting. Dang. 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 Kok ya cek iso ngene ya? original 3 tahun dek. Alah. Aku pineh. Sakit aku. Iya, Aku kok no. kowe? Aku gak iso Mas. genten Roma ora iso mudhun nek meneh gak iso Wis teko kono musik. Le. Sing ayo. Sing penting ana nyawane. Yo, ha, bisa lah mana karo. Kowe iki nyapa to, Sus? Kok wong kancane. Kowe iki ora kene latu. latah kok lantung. Lah iya. Yo. Belang yo Terima kasih, matur nuwun.
urung. Aduh simbok matamu coplok. Alah. Gak kuwi to. Aduh sih mbok aku. Lah ya Dek wis sudah terima kasih. Terus piye to? Aduh simbok anu. Lah. Heeh. Kawinan. Aja matamu coplok. Ora. Aduh simbok. Lah. Matamu gak coplok. Ya ampun, tak nyanyi, Dek. Ah. Aku tak nyanyi. Aduh simbok. Aduh simbok penting kawinan. Iyo. Aku iki wis wetenge kok. Iyo. Aduh simbok ra iso turu. Awan bengi pengen ketemu. Ayo. Ora gampang wong jejodohan. Iya. Awas. Iya. Ora gampang wong jejodohan. Iya. Enggan, entuk pakelindung. Iya. Apa bojo? Apa kali waktu? Yen Ora gampang wong jejodohan. Yo ngene iki lho. Gotong. Iki warang-arang metu lho. Balekne Mas. Terayah ini setruk. Balik. Balekne. Tak buat roti ilate. Balekne kono lho, balekne. Nyapa lho Mas? Apa? Sapa Yan? Gembira we. Gembira dengkulmu. Oleh vitamin. Vitamin apa to? Lagi mau? Gizi lho MBK. Mambu ultrasilin to model. Ultrasilin. Ora wing. Masuk to? Ya ora to. Enggak. Matur nuwun nggih Bu nggih. Wis bar. Urung bar. Urung bar kowe iki ngawur ae urung bar. Man nunggu. Enggak. Senarak enggak. Tunggu nek kesuwen gulung engko. Nunggu sing kena. Ngesakno. Nggih, Wis aja ceklimik. Cek ngene pempesan lho, Cek. Ora gampang wong jejodohan. Yo, ngaploki wong. Wis lungguh barang kok ya, Cek. Pun Mbah Huti pun. Heeh wis bengi. Saiki ndang bobok sesuk makan mentok ya. Bebek. Pakai fresker. Presker mbek pakai linu. Angger usia sakmono nek fresker karo dhuwit tik. Lagune rong bar lho mau. Dibarni to paling ora. Aja wis. Lah kuwi engko nganu engko. Malah gulung nek kene dadi gawe engko. Malah nyontekne awakmu engko. Nah, Tanggung jawab ora? Lho, lah 200 wis kalong mau. Masa jek kon nyuntikno kono piring. Kayak iki lho sing rada ogol ngono lho. Wiwin bojo meneng ya. oke. Kali loro. Wiwin ya. Oh, Yo, ada Mbak. Ya Allah, apa to? Wong ada Mbak kok watuk. Ada Mbak Wiwin. Selamat malam Mbak Wiwin ya. Inggih sugeng. Tambah cantik, Nggih. bodinya tambah hot banget. Inggih alhamdulillah. Gimana kabarnya, sehat kan? Alhamdulillah kula sugeng. Sugeng ki maksudnya piye to?
Nggih niku selamat. Oh, tak kira Sehat, tak kira nggih. tunggale cah-cah ki mau sugeng. Napa? Sugeng terus gurine mbok ageng. Aku karo Ora rung kowe entuk. Ki sapa to, Mas? Kowe entuk pethuk ember ki mau. lali. Pangkling apa piye? Kok malah elek? Iki dar. Aku biyen apa ganteng lho. Dar. Dar minto. Pangkling ya? Heeh. Tapi kan nom. Oh, nom biyen. Saiki ber anu jok kabene pindah sing suntik 3 wulan lho, Mbak. Malah tuwek. Tuwek elek. Mbak Wiwin. Nggih. Kowe iki nyapa anggere ngejak Mbak Wiwin? Jenengan apa ngelak? Ngelak piye? Aku sok Kok umpane kok celeguken? nggih anu mboten nak Pripun to pripun jenengan ngomong pripun? anu pengin nyanyi kali jenengan. Nyanyi napa? Lah Pak Didi wonten pamundutan. Ana pamundutan iki saka Bong Sam ya, Wit. Oh nggih. Niki gawan kula niki. Gak ketok Mas aku. Gak ketok. Ora ketok ya diwalik. Heeh, ben ketok. Bening iki. Ora iso maca. Sugeng dalu. Alah iki pamundutan kok sapa ngono. Sugeng dalu Om Didik Wibisana. Kula nyuwun gending utawi lagu. 1 podang kuning, 2 gubuk asmara. Koliga. Anten 4. kemen warung sampai apa iki? Ah iya ampun, ngono kok ora iso maca. Ngisore gubuk lho. Ngono kok guru lho. Aku arang-arang menyang, Mas. Ya aja ngono to, ngesakno murite. 1 podang kuning, 2 gubuk asmara saking kula Bung Sam Tondo Mulya. Tondo Mula Warung Mulya. Tanda Oh, alah ndak muta. kula mbadeni iye. Tondo Wong Mula. tulisane ya mula. Lah iya kok kaya aku mbadeni iye nggo apa to? Lah iya. Nyapa to? Di mang. Yene mantun iki didugekne mriki yene. Heeh. Ye niku napa? Pundi, Pak? Ye. Ye yatra. Pundi? Yatrane kenten lho, Mbah. Ada uang 100.000 buat Cak Yono. Matur nuwun. Ndi, Pak? Mbok cekek glegek lho, ora enek duwite Iki lho. lho tulisane. Ora enek mau rokok iki lho. Lah wis kadung dionek ning khalayak umum mbok di. Hah, kok ora diisin Lah, ya? ditambeli, Dalam dijoli. kondang 100 saya dintit. Mau rokok iki lho, Yon. Lho, lah Cekek iki glegek mau iki lho, Yon. iki rokoke sapa kuwi sajen? Endi to? Tulisane iki ndi? Iki ngisor dhewe. Tondo Mulya Warung Sorpring. Satuse lho ndi? Oh, alah ki yo gak kena jak nyolong. Kelurusan, Dek. Ya aku ya mbelani no. Kowe kok polos to, Dik? Ya ora apa-apa. Polos sih maksudnya pole los. Iya no. Mbok Yatrane pinangkani. mengke didugekne mriki. Iya, iya, engko tak Mergane. celuk. Mbok pinangkani sing ndi? Anu, Ibu Dirien. gubuk asmara di versi J ngoten pripun? Hah? Apa? Versi J. Nggih no. Jaranan. Jaranan. Oke. Sing enek Mas E niku. Ayo Nggih. Mas E. Ya, Mas E. Nek iki dadi Terus sing jarane. masih Pak. sampeyan. Oh ya siap. Oke. Kowe dadi jarane? Aku ning kene ae dadi sak wae-wae nak Mimi Eh. ya. Ngelak lho Mas Ya cedak, cedak. ampun, kan ada bapak. Bapak, Lah mosok ibu. aku ngombeni wong loro. Bapak, ibu, kamu anak. Jangan dulu dong bapak dulu ya. Jenengan dia mboten? Dah, Kawani. Sampun aku. ora wani wong sing wedok ning kono. Iki penakut. Lanang kok ngono-ngono Ya, iya. gayane ya. Aku lho bojoku gedhi biasa. Biasa, ndek iki digebuki ta? Lah iya. Kuwi sampai entek. Oke yo. Cak Komet, Cak Yon. Nyadong duka ya, Cak. Nggih. Menawane anggone awake dhewe ngaturke pasugatan, Nggih. anggone gegojekan, anggone ngaturke tetembangan ana tuna dungkape. Nggih. Heeh. Wong iki bakune awake dhewe sung lelipur warga masyarakat ana sumber benda lumantar dawuh panjenengane Bapa Sutiono. Sutiono. Heeh.